Kados pundi menika Wataga? Kula ngrumaosi kula menika wiwit lair ngantos sepriki mboten nate gadah gegayuhan greget musik lan ugi kekarepan pengin dadi pimpinan wong blegedhu ngeten iki. Ning kuwi aja nyawang kuwi ya, Truk. Iki amanahe para kawula, tangise wong cilik. Sapa meneh sing disawang kejaba mung kowe. Yen nganti kowe ora gelem nata marang negara, ora gelem dadi ratu ning Loji Tengara, tegese kowe tega mentala nyawang wong cilik sing kelangan gondelan, wong cilik sing kelangan panutan ing Loji Tengara kene. Kula mangke pancen dadi ratu, nggih. Kula sagah dadi ratu ning ngentosi titi wanci ingkang prayogi. Kula tak milih dina benjang dinten Anggara Kasih kula dadi ratu wonten ing Loji Tengara. Kula tak jejuluk utawi paring nami nenggih Prabu Tongtongsot. Wong ki pikirane aja kothong, atine aja kothong, ning ngesata marang Gusti ingkang nyipta jagat. Ning anggen kula diwisuda besok ngenteni Selasa Kliwon. Matur nuwun. Cukur to, Le? Heeh. Ben ngopo saumu ngene iki pancen timbangane di Ngudawa ya putih kabeh lho, Ndra. Apa rambut iki lho ngumun aku. Mergo rambut nggen sirah ki lak dijak mikir ae, mula gampang putih. Ana rambut sing senengan hiburan ra iso putih-putih, klambimu ora senengane. Sapa iki? Bambang Priyambada. Anake Ndara Janaka. Wah, anake ting telecek nang ngendi-ngendi lho. Ngono. Ngene piye? Wong iso nglakoni kaya ngono. Lah lek pengen ya pengen kaya Ndara Janaka ya lakonono. Angko lagi pisan ae konangan dikepruk paru ndasku kok. Ki Petruk, Nun. Kula bingung. Ora nganggo map to? Sik to ki arep takon cah iki bingung tenan. Pripun to? Pripalungguhan iki Kalimasada wis ana tanganku ning saben-saben mung tansah kejoderan laku merga ora mung dayane Kyai Semar, semune Mustaka Weni uga duwe dekengan sing bisa malih warna. Kersanipun kados pundi? Tinimbang judeg, tinimbang bingung, upama Kalimasada ndak titipake marang panjenenganmu piye? Lah kula niki mung munat manut mawon. Kula iki wong tuwa, mbok menawa pintere pinter sampeyan. Nek pengalaman kathah kula, yen kon bedakne iki wong asli napa mboten, kula niki ahline. Ning nggih niku yen pancen dipasrahke Petruk ya pasrahke karo Bagong ngono. Nggawa Kalimasada ki abot sanggane. Dadi ya kudu cetha wong nitipne sepeda motor sewengi wayangan ngene iki 10.000 lho. Apane Kalimasada ya hitungan dhewe pusaka lho we. Pusaka. Mengko pamane aku nyaosi dhuwit marang aku Petrus sing nyambut gawe pimpinane bendarane Bagong sing tukang ngubengke. Upamane minangka tandha matur nuwun anggenku titip Kalimasada ki Bagong ndak wenehi dhuwit 5 yuta kira-kira gelem apa ora. Iki Kalimasada tuku kuwi kleru malan. Oh iya iki. Penting ikhlas lahir batin. Iki ra tak hitung wedine kurang, aku njaluk tambah lho Pak Lurah. Pak Lurah sapa to ngawut ora. Kena wis dirampungi Pak Lurah, Pak Lurah. Ki Petruk. Aku titip Kalimasada supaya ora kadenangan dening Duratma. Kene tak gawane, kowe mundur lereno sik kana. Petruk. Nggih. Aku sapa? Engkar awake dhewe kok pangklingi pripun? Nata Agung Amarta Sinun Prabu Puntadewa. Iya. Gene kok ora bekti karo Puntadewa. Dereng kok. Sok kapan lehmu bekti? Sakniki sungkem kula kunjuk dumateng Paduka Sinun Prabu Puntadewa. Ndak tampa. Kabare sing nggawa Kalimasada ki kowe. Nggih. Gandeng kuwi kagungane Puntadewa tak jaluk kinarya srana mbangun Candhi Saptawarga. Kalimasada badhe mang jaluk. Iya, kula cek riyin. Cek ki apa? Mang maju mriki riyin. Di Kalimasada nggih riyin.
Mergo teng mriki wau kathah wong sing malih warna ngaku-ngaku ngono kathah. Mila sampeyan kudu kula cek. Yen ngono kuwi ora tata krama ora percaya karo aku. Mboten kok ora percaya niki jaga-jaga. Yen sampeyan pun ta dewa asli, yen nganti palsu pripun? Caramu arep nemtokake aku palsu apa sejati, Mang Mendel. Terus Mang Merem. Wis. Nun sewu. Minta Kak. Oke. Nah. Ambune iso. Jan kaya nggih kena nggih tambah pilek iki. Lah iya. Jan iso mujarab kaya suwi-suwi nek enek wengure. Kuwi wengure kiramu dhewe kuwi ora. Kowe ngerti wani mek nyekel karo Puntadewa. Wani ngene kudu wani. Mergo hubungane nasibe karo wong sak negara. Kae kledang-kledang Mundura. Petruk Nun. Bagong siap. Jarine kowe sing nggawa Kalimasada. Nggih. Raden Arjuna ora patut dapure Panakawan nggawa Kalimasada. Ndak jaluk. Nun, ndak jaluk. Jaluk nggih saged ning kedah dicek riyen. Karepmu piye? Mang maju mriki. Aja aku wae, aku wae. Aku gendene aku wae ora. Kowe kleru ngecekmu. Malah kok jiwit malah cilaka ora. Ndi Kalimasada ndi nggih. Mang Merem. Wis. Nun sewu nggih. Jono! Etan! Kaya ngono iki cekel diubengne. Kakak seperti biasa, Kakak. Ya. Makasih. Wes, saya ganti kowe apa piye? Wis pindho lah kowe. Aku urung blas lah aku. Oh iya kene ning ngarep kene. Oke. Sing nggawa Kalimasada sapa? Wong edan. Wong edan. Wong edan. Aku ki Semar asli. Oh iso diuwek-uwek kaya ngono. Asli to kowe? Asli. Layak cilik. Ora. Tak kira malian mustaka weni, mustaka denggal mlodhok iki ora senengane. Ana wong mlaku ora. Lah ngono lek rawas padha ngono kuwi merga perlu waskita, Gong. Mas kita. Nganti sapa-sapa engko kok ngonokne mongko kuwi asli, mati kowe. Ya ya. Dara mereka udara. Yo dicek ramane Truk kok asli. Kowe Truk ora apa-apa. Ketoke palsu. Hah? Ketoke palsu. Tenane? Ya. Oke, kuwi kowe lho sing ngomong ya. Ajeng napa ndara werku udara? Asli ya, Truk. Palsu wis tak. Sampeyan mriki badhe napa? Njaluk wujude Kalimasada dikongkon karo mbarep kaya guyon kaya ngono. Ulungke ora? Kula ulungke ning nuwun sewu badhe kula cek riyen. Cek piye dasmu ora? Cek apa? Karmu piye? Wis kowe ae, Truk. Pecah ndasku malah ora. Kowe kurang tetek kok ora. Pripun? Kalimasada tak jaluk. Nggih, kula ulungaken ning kedah dipun teliti kanthi permati. Teliti piye? Bar neko-neko piye? Rengke aja main tangan.
ngecek aja main tangan ngono. Ya lek tangan sampean iso lek ora infeksi niki mangke. Engko ngerti semingane ta. Sampeyan ngersake Kalimasada. Ya, tak jaluk nggo barep kakangku. Nggih riyen. Mang merem. Ah, ngopo? Mang merem pengen Kalimasada mboten? Ya. Merem. Merem kabeh kok sisih piye to? Kabeh. Ah wis. Ngapunten. Wah. Kowe iki kurang tetek iki ketoke gedene ngakine cilik iki kok. Kok iso nganti berangkang ngono to, Tru? Sakene tak bubut to akhire. Ya ampun, teganian wis ben maling ngono kuwi entuk-entukane. Njur saiki kowe melu aku. Ning ndi? Ri palungguhan iki mesti akeh sing mimba warna yen aku ora lunga nggawa Kalimasada. Tan wurunga kabeh wong golek aku. Lunga ning ndi? Lunga sak paran-paran. Minggat. Priyambada ora modar derajat apa? Maju mustaka wae. Hot. Sing seru. Ngecek. Aku tobat Priyambada. Aku ngaku salah, aku ngaku kalah, aku njaluk ngapura, aku njaluk urip. Apa lair nganti tekan batin nanggenmu njaluk ngapura kelawan aku. Lair batin aku njaluk urip. Malah ri palungguhan iki aku pasrah jiwa raga karo panjenenganmu Bambang Priyambada. Ana satriya crapang gumbalane melang-melang gadari sak pebok jembare pating granteng otot bepayune. Ora kaki bloko sapa? Nata muda pringgondani Prabu Anom Harya Gatotkaca kowe sapa? Ratu Mani Mantaka Prabu Bumiloka. Ora nrimake adhiku Mustaka wene gandeng rentengan karo sing jenenge Priyambada. Kuwi kanggo srana saka Gusti anggene ngrukunake wong Amarta karo negaramu Mani Mantaka. Mbuh raidep. Sing dadi sumpahe satriya yen kepengin malakrama kelawan adhiku kudu wani mbedhah praja Banda Ratu Boyong Putri. Adhiku tak ulungake bareng karo jebole dadaku gebol yasmu.
Watagog sungkem kula katur wa. Pakde Togog bekti kula katur. Watagog bektiku katur wa. Wah, dalah babar pisan ora nduga mono. Iya Petruk garing kelawan Bagong ndak tampa gawe bonggone rasa pangestune wong tuwa maragage tampan ana. Nggih wa kula pundi mugi andadosaken jimat. Kula tingali anggenipun lumampah kok semengko pengawak bajra semune gimbel wigati. Badhe tindak pundi kok? Wah, syukur bagi sewu Ripalungguhan iki malah ketemu karo kowe ana ing tengahing dalan kene, Truk. Kowe ngerti apa ora Ripalungguhan iki kowe mapan ana ngendi? Kene iki negara Loji Tengara. Loji Tengara ki sing dadi ratu ya kuwi Prabu Jaya Sentika. Aku wis sawetara suwe ngabdi ning negara kene. Yektine aku ki bakal goleki karo bapakmu Semar. Mergo bingung rasane atiku. Ala tanpa rupa aku ki dadi Panakawan ning kene ki dadi pamong. Kewajibanku ngemong karo wong sak negara Loji Tengara klebu ngemutake sinuwun Prabu Jaya Sentika lamun to lagi ke taman pepeteng lamun to tumindake luput aku sing ngelikke. Nanging nyatane dheweke wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Ing atase para kawula lagi nete-nete lagi rekoso uripe kaya ngene, parandene malah kaya ditekek gulune merga saka mundhake pajek sing gegilani. Saben-saben ana kawula sing duwe panemu becik parandene malah disingkirke, parandene malah dipateni. Cekak cukupe si Jaya Sentika lan sentanane iki mung mulya dipek dhewe, ora gagas kawulane do dadi kere, sing baku pejabate padha kepenak sing dadi uripe lha kuwi. Yen aku dadi Panakawan, aku iki dadi batur ra iso ngelikke karo momong aku, tegese aku dadi batur sing ora bisa netepi marang kewajiban, tan wuru aku nampa dosa sing gedhe bebendu saka Hyang Agung. Ngriyen wae kula nate mirengaken pangandikane Bapak Semar, dadi pamong niku padha karo dadi wong tuwa. Wong tuwa niku kewajibanipun wonten 3, siji nyontoni, loro ngelekke, angka 3 ndungani. Nyontoni tegese dadi pamong kudu bisa kanggo patuladan nggih panutan tumindak sing becik, duwe budi pekerti ingkang jujur marang karahayon. Lah niku angka 2 ngelekke utawa ngandani. Dielekke syukur yang kena wadene ora kena dikandani kabeh dipasrahke marang adile kodrat. Angka 3 ndongani muga-muga pimpinanku dadi pimpinan sing amanah. Wadene kok mrucut kabeh mang pasrahke marang gaiping Gusti. Sampeyan wis gugur kewajibane anggene dadi pamong, ora perlu dipikir abot. Ning aku mesake kahanane wong Loji Tengara sing kaya ketekek gulune. Mumpung kowe teko ana kene, aku petuk karo kowe padha karo petuk karo bapakmu. Tulung temonana Prabu Jaya Sentika elekno terus. Kowe ngemutke marang para pendolan anak-anake wae bisa, tak kira yen ngandani karo Ratu Gustiku bakal kelakon satemah para kawulane mung adil Kertaraharja merga kowe sing gelem ngemutake marang Ratu Loji Tengara. Raja manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Patih Yaksa Dauru. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Jaya Sentika. Babar pisan ora nduga ngono. Ana kere mungganing Stinggil Binatarata Loji Tengara sapa iki? Nuwun pangapunten kula piyambak ugi mboten ngertos. Pramila monggo sinuwun klaturi murba wasesa dumateng pawongan menika. Sawa. Nun inggih nuwun sewu. Amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawahing tawang tuwang. Kula menika namung wujudipun kawula alit lan kula mboten kebawah keprintah ing wewengkon Loji Tengara. Kula saking dusun Pecuk-Pecukilan ing tanah Jawi dene nami kula pun Petruk Kantong Bolong. Banjur kowe trunyak-trunyuk tekan negaraku apa sing kok arah? Nuwun sewu.
Nadyan kados pundi kemawon kula menika ugi anggadhahi rasa, kula anggadhahi ati ingkang suci. Utawi kaprahipun dipun sebat ati nurani. Batos kula menika njerit, raos kula menika njula ningali kawontenan ingkang kagelar wonten ing Praja Loji Tengara. Panandhangipun para kawula ingkang jerit rereyongan merga saka kawengisane pejabat praja. Nyuwun pangapunten. Kula mboten duwe tujuan napa-napa, kula mboten duwe karep napa-napa. Namung badhe caos pemut dumateng Paduka Sinuwun Prabu Jayasentika. Ratu menika benten kalian para kawula, yen para kawula wenang ngatur karo uripe dhewe. Perkara bejo cilaka gumantung pandongane lan pambudidayane. Nanging yen ratu, yen pimpinan menika menungso ingkang sinampuran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan butek benenging swasana niku dadi tanggung jawabe ratu sing besuke menawi panjenengan menika sampun seda seba wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa badhe tanggel jawab sawetahipun piye biyen anggenmu ngayomi wong sak negara Loji Tengara. Lah niku yen sampean ra enggak mertobat ra nglerene anggene ngumbar kamurkan, yen nganti dihukum karo alam saisine aja sambat karo sapa-sapa yaksa taurus glandangan iki. Kowe sing pengajian ning kraton mau Petruk jenengmu. Iya dasar Pornyoto. Sampeyan sinten Mas? Prajurit Loji Tengara kesete sembanku Prabu Jayasentika. Kelabangkara kang dadi aran. Sampeyan badhe napa? Ngrangket karo dapurmu. Srimpung sikilmu bondo tangan mak pocok jangkamu men ora dlangap-dlangap patung ngucap kaya ngono. Kula niat kula niku apik, niat kula niku becik. Ning parandene malah sampeyan sing gawe gendro, gawe geger kaya ngoten niku janjane pripun? Murah dep. Ripalungguhan iki cekak cukupi yen pengin dawa umurmu minggata saka laladan Loji Tengara. Kowe lunga, aja napakake sikil ana negaraku. Ning nyatanipun wong cilik kabeh do dadi korban. Kuwi dudu perkaramu. Ning kula duwe ati lho, Mas. Kula duwe pikiran, duwe ati, duwe rasa pangrasa. Mestine ati kula njula, kula mboten trima wong cilik sing digiles karo panguwasa kaya ratu gustimu. Mula enten paribasan, rasa paribasan ra minggat tugel gulumu tenan kowe.
Cekel. Wah. Hei. Oh. Hei. Oh. Oi. Ya. Maju para ngarsa preman keliwan no dijarah barang pat pat weh pat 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 awas dan gokir sak rantene apa bamu Pak ya oh bukan pula bukan kir Trayoli Pinantang ora patut babar pisan Wadyabala saka Loji Tengara kapengkoking Pancabaya bayane do mblenjani do dadi gotongan sawangan iki Prabu Jayasentika Petruk Kampung Bolong Janjur Ramingkat remet dadi glepung kowe Ayo
pira? Kaya main nek kalah pira. Karo Prabu Jaya Sentika aku kalah. Kok iso? Digigit janggaku kaya pedhot-pedhot temak prepet. Rubuh aku nggih pengewan-ewan. Terus ayo mulih. lho, kowe ora kelingan. Kowe iki wani kendel kliwat ukur wani metu saka Ngamarta lemundi Kalimasada. Masa Kalimasada kok gawe ora nek dayane apa-apa? Oh iya. Oh iya piye? Adewe. Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Ora gondro sepira. Dina iki Petruk percaya lamun ta wong sing bener bakale jejer, sing luput bakale mawut. Becik ketitik ala ketara sapa sing bibite ala ing kono wahyune bakal sirna. Tangiya Prabu Jaya Sentika. Aduh. Pilura Petruk. Aku ngaku kalah, aku tobat, aku njaluk urip, aku njaluk ngapura. Daya pangaribawa apa sing ndok tibake nganti aku lumpuh ra iso obah. Aku njaluk pangapura Ki Lurah, aku njaluk pangapura Ki Lurah Petruk. Wong lek nyeni le njaluk ngapura carane ora ngono kuwi. Ya kudu ngangge gendeng, ngangge seni, ngangge budaya. Sampun tobat bendara kalih sampeyan oleh lontong ngene wong nyeni Tobat ora ngangge gamelan senengane ra. mesane sing nata gembut iki lho Ora. Gadekke, Pak. Wau pripun? dirungokne lha perlu direkam. Sampun tobat bendara kalih sampeyan oleh lontong laksanakan. Sampun tobat mudun larase dundasmu sing medun goblok ora. Sampun tobat bendara kalih sampeyan oleh lontong ngono kowe. Ayo Jiralu, ayo Jaya Sentika lho. Sentika. Nggih, yo. Sampun tobat Terus bendara kalih sampeyan oleh lontong 100. Pinter. Sok kowe melu aku, girong. Ning rambutmu tak gundul lho kowe. Ora Mboten piye, wae kudu ngono kowe. Ayo sing mburi sapa? Kelabang sapa mau? Kelabang 1000. Kelabang para. Ayo, nang. Sampun tobat. Cilek. Goblok idoni raimu lho. Cilek. Sampun tobat. Ngono. Lho. Masa nanyeng kok, masa kalah harus tutik ora. Sampun. Sampun, semono. Sampun Nah, terus tobat bendara kalih sampeyan oleh lontong 100. Terakhir kowe sing gedabul kowe. Mangap ket mau. Ayo. Ayo nang. Jiralu. Sampun tobat bendara kalih sampeyan oleh lontong
Lontongnya jenengan ndasmu pecah. Lontong kowe aja keras-keras. Lah lek ora keras wong wedok ya nesu itu lho. Senengane ora. Ayo mburi dhewe. Nang turu ora. Yo. Wis gek mangan. Mboten ora. Cina lu. Sampun. Rasa dicengkok, rasa didawake pen napasi dawa. Sing apik biasa lho. Ben kita menjelo benderane bintang tamu apa piye? Tuh-tuhan apa to jadi? Sampun tobat bendara kalih peyan Aja peyan. Sampean peyan iki lho. Sampean lontong. Minta cium. Ndasmu gah ngidoni gelem ora? Raimu kaya barongan kok jajal. kula nyuwun pangapura Kyai tobat tenan inggih kula tobat kowe tak ngapura ning negara ki negara hukum duwe aturan duwe pranatan saben-saben wong kleru ora nyawang derajat pangkat golongane apa kudu nampa pidana kowe kabeh sak wadya balam tak lebokke ana pakunjaran mengko paukumamu nganti mati utawa pirang taun engko meja ijo ning kene sing bakal nemtokake kamu diseret kula mendiraken wong itu tawan ngene iki marahe ki klabang kono yo mlayu dhewe kae sing mburi dhewe tak jaluk dihukum sing abot truk sebabe mergo ana paribasan sik dampyak kae sapa endi ae ngaturaken panuwun ing tanpa upami dene jenengan dika sampun kepareng madangaken pepeteng ngudari reruwet ingkang mapan wonten ing loji Tengara kula tingali menika kala wau Nadyanto Prabu Jaya Sentika menika Narendra ingkang Sura Sekti Mandraguna ning nyatanipun Sor Prabawa kaliyan Jengandika Ki Lurah Petruk aku mung dadi lantarane Gusti yektine Petruk ki babar pisan ra duwe daya apa-apa ning kabeh kapurba kawasesa dening Gusti ingkang akarya jagat sing mbok menawa ripalungguhan iki wis ora mentala banjur nggedhekake rasa tresna marang para kawula Loji Tengara supaya bisa uwal saka cengkremane Ratu Angkara Murka sing jenenge Prabu Jaya Sentika. Lah nggih mila saking menika sasampunipun Prabu Jaya Sentika lan ugi antek-antekipun menika dipun papanaken wonten ing pakunjaran tegesipun sak mangke lak mboten wonten ratunipun Loji Tengara menika kothong mboten wonten ing dados pimpinanipun. Banjur kula minangka wakile para kawula nyuwun kanthi sanget kangge nata tentrem ayem mulyane wong Loji Tengara kersa mboten kersa Ki Lurah Petruk kasuwun dados ratu wonten ing negari Loji Tengara mriki Ki Lurah. Kados pundi menika Wataga? Kula ngrumaosi kula menika wiwit lair ngantos sepriki mboten nate gadah gegayuhan greget musik lan ugi kekarepan pengin dadi pimpinan wong blegedhu ngeten iki. Ning kowe aja nyawang kuwi ya, Truk. Iki amanahe para kawula tangise wong cilik. Sapa meneh sing disawang kejaba mung kowe. Yen nganti ora gelem nata marang negara, ora gelem dadi ratu ning Loji Tengara, tegese kowe tega mentala nyawang wong cilik sing kelangan gondelan, wong cilik sing kelangan panutan ing Loji Tengara kene. Mas Garing pripun? Wis apike wis mangkat to, Truk. Sekali-sekali dadi ratu apa piye ngono kuwi. Wong iki ya dudu karepmu. Kowe ora pengen dadi ratu sing njaluk para kawula. Mendah kaya apa gelane para kawula godhong kates wae iso nglegake rasa, padha-padha menungso ora iso gawe lega ki njur piye. Piye, Kong? Dadi ratu ora masalah. Tumindak sak bisane wadene ora cocok duke medhun ngono ae. Sing penting panjalukku yen dadi ratu aja pisan-pisan kowe wani gaglak bandane rakyat titik kowe. Nggih. Kula mangke pancen dadi ratu, nggih.
kula sagah dadi ratu ning ngentosi titi wanci ingkang prayogi. Kula tak milih dina benjang dinten Anggara Kasih kula dadi ratu wonten ing Loji Tengara. Kula tak jejuluk utawi paring nami nenggih Prabu Tongtongsot. Wong ki pikirane aja kothong, atine aja kothong, ning ngesata marang Gusti ingkang nyipta jagat. Ning anggen kula diwisuda besok ngenteni Selasa Kliwon. Matur nuwun. Kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Tongtongsot. Supados para kawula anggadhahi gundelan, anggadhahi pakem kinarya dipun gegem supados tentrem ayem wonten ing negari Loji Tengara menapa ingkang kedah dipun tindakaken sinuwun. Pak Ditogok lan kabeh wae para sentana praja Loji Tengara sumrambahe kabeh para kawula. Ripalungguhan iki Prabu Tongtongsot bakal mbudidaya piye carane negaraku tentrem lan endah jumbuh karo pangandikane utusaning Gusti ingkang pungkasan. Negara bakal endah lan tentrem lamun to sepisan disumbang elmune para brahmana resi kiai ulama sing diamalake. Tegese kawruh bab kautaman kanggo srana hayune sagung dumadi. Ewadine ingkang angka 2 ya kuwi adile para pangarsa praja merga keadilane para pimpinan sing bakal nggawa marang katentreman tumrapé kawula lan negara ingkang diayomi. Angka 3 ya kuwi ngibadahi para kawula anggene tigen mugen pangidepe cipta pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Angka 4 patuhe para sentana praja lan para kawula marang paugerane agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Sing wigati angka 5 negara iki bakal endah lan tentrem lamun to disurung karo dongane para fakir miskin. Wong miskin gelem donga lahir batin lamun to uripe dimulyakake karo wong sugih. Dapure rambet jaji babar pisan parandene kondange nganti ngebaki jagat. Kowe ratu anyar Loji Tengara sing jenenge Prabu Tongtongsot. Ya pancen dasar para nyata sapa? Saka negara Ngastina iki Kartamarma. Ngemban dawuh perintah tunggal saka Sinuwun Prabu Duryudana sing wis sawetara suwe anggene memitran kelawan Loji Tengara nalika diratoni dening Prabu Jayasentika. Paribasan kaya wis kulit daging wis kaya kadang kaya dulur. Mulih Ripalungguhan iki negara iki ndok rebut mesti wae wong Ngastina ora trima Kurawa sing ora nrimake. Yen ora trima kepiye anggenku dadi ratu ki ora saka karepku dhewe ning nuruti panangise wong cilik ora sakakean jangap. Ora gelem leren anggenmu dadi ratu gibeng dengkleh-dengkleh. Ayo maju kowe. Oh. Hey, Junjung.
ratu ireng tungteng ning gedhe pangaribawane mlebono laladan loji tengara mara gage sajarwa sapa jenengmu Prabu Kresna Prabu Kresna kuwi jejulukku kowe wong waskita ora kok waskita iki mau yektine aku mung ngawur nadyan ngawur nanging bener walah tiwas ra tak udoni apa kowe sing jenenge Prabu Tong-Tongsot ya Prabu Beh-beh kuwi beh kedue beh lah iya kowe dadi ratu saka karepe sapa karepe para kawula disengkuyung karo swarane wong cilik sing kabeh mau wong cilik padha nunggal swara nunggal sedya nunggal tekad lan niat anggene ndadekake Prabu Tong-Tongsot dadi ratu ning loji tengara kene ning nadyan kaya ngapa lan kepiye sing jeneng ratu iki kudu kawibawan tegese iki nayoman dene wong akeh dikurmati karo wong akeh ngendi nggon ngendi papan waptane ana ing tanah Jawa ratu ki mesti bagus gedhe pangaribawane ning ya gene ana ratu sing kaya dedapuramu diajeni wong pirang-pirang merga wong ajene ora saka blegere ora saka tata lair ning saka batine nadyan wujudku kaya kewan ning cacak aku wong dermawan seneng karo rasa kamanungsan tinimbang nganggo dasi bae korupsi wer popo nadyan kaya ngapa lan kepiye aku bakal neter lan pengen nyoba marang kaprawiranmu sak gendhingmu tak ladeni mlayu sing adoh men ora ketok ndak sawang kira-kira senjata cakra kowe kuat nadai apa ora dibalak tamani dadaku Sakra nadyan to kuwi pusaka ning ora sak lamake pusaka nanging kuwi pusaka sing duwe kasekten bisa milah sarta milih kewajibanmu mbresmi demarang angkara murka sing kudune ndok sirnakake ndok leburke lamun ana menungsa sing hambeke candala mara gage sawangen iki kira-kira Prabu Tong-Tongsot iki hambeke nista apa hambek jujur yen nganti ambekku jujur parandene kok tibani cakra kowe sing bakal nampa bentutan karo dijabel karo para dewa mongko kowe iki cakra senengamu kuwi marang rasa kamanungsan seneng karo katentreman lan seneng tetulung marang pepadane urip merga ning nggon ki ana sing jenenge cakra tulung tetulung marang pepadane urip ya kira nyiksa karo wong tanpa dosa cakra cakra mogok kerja kakang pripun ta tak lepaske mubeng seser ning ngawiyat parandene dindek dikendhaleni karo sing jenenge Tong-Tongsot kaya rembukan glendhik sarasean ngono modele lha kok banjur cakra ki bali manjing marang anggaku ha tegese nika pancen ratu sing ora kena sinangga enteng yen manut kalih kula sampeyan saged napa mboten muter giling Ratu Ngamarta mang tekake mriko merga nika ratu sing paling jujur lan sabar lah kok astanipun kok reget kabeh ngoten niku iya aku lagi usung-usung boto oh bangun candi to iya banjur ditimbali karo Koko Prabu Ndarawati wonten menapa Koko Prabu kula mboten nginggili kalian ratu menika pripun mboten nginggili kalian ratu menika mboten ngatasi ngoten lho sinten Prabu Tong-Tongsot semunipun dimong kalih dewanipun paduka piyai sabar tur dasare tigen mugening panembalan pangibadah monggo kula aturi ngempakaken pramana jati ya Mang pinarak
kula tak sing sowan mriku. Kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka sembah pangabekti kula ngatur. Dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestunggara. Nyuwun pangapunten sinuwun punta kepeksa kula mboten wani nampi sembahmu. Dawao sami-sami sinuwun. Monggo kula aturi pinarak wonten ing inggil. Nyuwun pangapunten. Dosa menapa ing badhe kula sangkul menawi kula singlar ing tata krami. Kula mangertos bilih ing mustaka paduka menika mencorong mawa prabawa cetha lamun ta menika paduka angasta wujudipun jimat jamus kalimasada. Mongko piyayi ingkang angasta wujudipun kalimasada inggih piyayi menika ingkang trep lan pantes angkratani negari kula Ngamarta. Kula suwun kanthi sanget sampun dados ratu wonten ing negari Loji Tengara. Samangke monggo kula boyong dhateng negari Ngamarta. Paduka ingkang dados ratu namung kula ngampil sekedhap wujudipun Kalimasada kangge srana ambangun candhi Satwarga. Ing candhi kala wau para Pandhawa badhe yasa wujudipun pasanggrahan lan boten badhe milik kaliyan drajat pangkat negari Ngamarta. Kula tak mendhita kemawon sawetahipun mangke Kalimasada lan kamukten Ngamarta kula caosaken dumateng jengandika Prabu Tongtongsa. Dalah monggo niki Kalimasada sing rekoso mbiyen munggah ana Gunung Tidar Tapa Brata jenengan. Kula niku yektine mboten niat pengin nyolong Kalimasada lan pengin dadi ratu. Kula mung nylametake dasar negara saking maling-maling murang tata menika. Reka-reka dadi ratu iki karepmu piye? Kowe ngimpi apa? Tate. Lah men wibawa metune ratu ya kemana Kok jebul sing dadi Prabu Tongtongsot mau kowe to, Truk? Nggih. Nggih Kanjeng Rama Mara Sepuh. Lho, Mara Sepuh. Lah Purantawati niku kula anak jenengan. Iya. Gong ada. Metu ngapa? Neng kono dolanan kemana aku wetake. Elane ratune wis badar. Masalah badar alam pisan. Lah musuh karo Ratu Ndarawati musuh Cakrawani karo Bapak Wani lah piyai siji iki Prabu Puntadewa Kyai Mendel ngono senengane iki ndelosor ning arep. Lah aku ya ora main lho carane. Piyai senengane ngene. Kene wis ndelosor kono saya ndelosor pisan. Jenengan ndelosor ngantuk to piye? Tegese le ngurmati le ngaji-aji karo wong ngono lho. Pun kula wangsule lho Kalimasada niki mau. Iya. Kyai Semar. Kula. Saka Prabu Ndarawati inggih Petruk kelawan Bagong ayo bebarengan munggah ning Gunung Saptwarga. Saranane mbok menawa ya Kalimasada kanggo pancadan rampunge pambangune Candhi Saptwarga.